Rambyang-rambyang jagat wetan, moyo-moyo jagat kulon. Tiris mboten gambarake wonten ing alun-alun, ananging gambarake wonten Padepokan Grumbul. Karangendep desanipun wonten Glontor, wonten dalemipun pepundhen kawula nggih menika babak rebut dalah sakaluwarga. Dene kula sak rombongan badhe minangkani angayai pakaryan ingkang salajengipun nggih menika tari topeng ingkang plesatenipun nggih menika Kilurah Toko Gegandengan, duluripun lanang Kilurah Sarawita. Senajan tiyangipun bebasan olo tanpa ropo, boten sudra boten pokro Kilurah Toko. Ujaripun pro dalang pro bini sepuh Kilurah Toko iku dewa ingkang ejo wantah. Kilurah Toko dipun sesawang kekalin ketebian kata mencorong pasuryanipun Kilurah Toko. Yang dipun riksani suwantanipun Kilurah Toko mboten sekeco, ananging Kilurah Toko ingkang leresan miku Kilurah Toko wonten ing pedalangan, ananging Kilurah Toko wonten ing kuda kepang silang menik Kilurah Toko ingkang lengop boten kusuh penggih menika Kilurah Sarawita. Tiangipun gering-gering bebasan kaya ora tau mangan singkang enak-enak, sampun gering-gering tiangipun sugrul boten pokro. Niku wontenanipun Kilurah Sarawita ingkang saking silangit. Sederengipun medal kula sarombongan nyuwun pangapunten amargi minggih plesetan utawi kangge selingan. Boten kabar sedangu mijil pangandikane Kilurah Toko. Kula biyuh nanggone admine yen ora metu janakene kudu dicotoh kaya ketah. Ya ora apa-apa Kang Togok, sing penting beres saya kowe. Ololo. Yo yo. Yari kadingin sing tua menyong menom ya keren-keren ya kowe. Ololo. Apa ora di tangkep karo ora anu beres nak kene lah. Yo yo.
Alalala biyuh. Jene kaki gondrong wis ora gondrong. Alalala biyuh. Persiapan bus. Alalala biyuh. Cempulukannya oke. Cempulukannya yudu. Otek desel-desel. Ana sing ayu. Goyang anti corona ki. Oh, bener goyang anti corona kok. Ya. Mengerti kok. Woi. Jangan jauh-jauh. Loh, cempulukane gin kumplit. Dadi nyong remen langsung bisa ki bisa. Ah, bener bener. Kodingin nang kono kodingin. Mengene dingin kok yo. Halo guys. Artis TikTok ki jelas ki modele lu. Nganggo masker. Nomor WA-nya berapa ning? Jopong boy tepul kan ayu-ayu roeling. Putune mbok ayu jembrong apa yo? Lu piyo? Matuk lubun ngolot cempulukannya baik udang gimbah mantan alhamdulillah kaya wong gemblung kaki togong bah ngapun ter kondang ibis bodol lambine pada penguk sing ora umun kurungane manuk rung dina ora salin mantak kekutu disidangit manuk orang kelenger ngesu kalau biuh rung dina rung begiku gini ngelekep ala biuh ora kaya pengikiye ana gudungan padha murup ki dhuwur loh model apa kok kirebo kaya kiye loh nang sidang ta ana wit-wit padha murup kaya kiye loh dun werna-werna bahaya loh ujun uduh kaya apa kaya pengobokong bodung apa ongleng apa apa kaya loh dun loh kaya kiye ngger kaya kiye turu mbok lo seger rasane jendup awak bodol bojone ngomrang bae banyune cilik banyune banyune lho jeneng silang kita ngrawan apa ora njet banyu bojone ngomrang bae rasane kesuh kesuh daripada kesuh gawekna diceri nyurin tok dung dung tok dung koyong utlo dung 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 ini tembrang bokul tahu dung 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 Oh, Lord.
rasane lambine risi semen gua ngopo lambine piye gua ngopo lambi kaya apa sih lambi gatel koyo copong koyo ora kepedhong mbah jadi banget toko kaca burune wis tuwa tapi lambi kaya ini rebo apa ora nak lambi iki kentil jan gatel lambine no kita sapu muka ngomong copong bayi gelidik kok kita rata sapu copong bayi ini rempong esok gelidik kita rasa duli-uli ngomong aja pati selembrah perhatiku jono kenki gelidik model ngendi kudunya kita sapu kita tokok lah esok nyong duli-uli yuk ganti nama gari wala yuntang dunuk-dunuk menemu duit lumayan anakku lanang sandal jepit nggo anakku lanang ala sandal jepit nggo anakku lanang sing kewe apa sing tengen iki ya duh iki siji nang dilumang yen temen digosok kuwi gen mungki lebih daripada diguwang lucun uli sek blus blus nah, ini pempes sambuk wis langsung Kang Togok eneh toki botir geger nang kene pada metung eneh ini ya kengono Kang eneh tok eneh lombi ini nong dipok konsip klombi konsip nang ngene gong ngono kono yo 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 oh monggo kemuke ngalai penguk kena mambu remongsun atone oh sarawite goblok mlaku pingin denger cukup ala la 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 kae dia ini ngolah temen Rita maka ngomong tala maka lah ya gue kan ngarepe gue kan ngarepe Kang Sarawita Sarawita ku jenis ngomong gering temen kok kayak ini kok gering geringan ngerwip ya lumayan kayak seneng temen nih kakang makanya kang orang seneng ngepriwe sih cunung lo wong barang itu kayak gusyak barang itu apa sih kang nana tontonan kenapa oh anak tontonan bukan orang-orang tontonannya lagi turun lah kalau ngupak ngoding kayak dalang lagi ya anak oh jan kaya keruinyung pada dinireng ya Rita Rita apa ada ireng mungkin ini pada klimis-klimis putih-putih apa mana yang ngerup singkong Bandung pada kumpul Allah biu namun yang laki ini garat namun kue tukang garat kaya nyung iya kok kadang dura plesir plesir ya. Nogok Allah biu kaya nyung kan barang plesirnya Rawita turut latar wong mana ngerup tepikir iya ini ngomongnya pirang-pirang kang ngomongnya pirang-pirang ngelangalih ini ngomongnya kaki adik iya anak-anak gunung sikin yang kena ngesuk nang lebak wangi oh lo biuh ular sida aja ya itu cancel oh iya itu cancel mobil gedes nangkono jopong boyi iya jan ngurnong kini bewenang nangkono iya jere iya wawenang di jalan jan weh nepang no dewek ditolong nyokot kowe seromot lo wis kot mau kowe ngerti nang kene nang gune sapa lah nyong ora ngerti kok ri kabeh sing ngerti nyong jane mang dan riku oke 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 ibu ibu yang punya rumah tutu tutu lah ya ri kasih ngerti kaya kowe kok
Ori kasih wis terkenal kene kono si urung. Maju karo ngucapna sembah karo TikTokan. Toret toret toret. Toret. Ora teng toret toret keliru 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 ngguyong. Aja toret Kang. Aja toret ngono wong TikTok. Nonet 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 nenet. Nonet. Oh sorone yo ben gedes. Ana yo siji carita nyung karo kowe nggo gedhepna. Wektu nggo gedhepna lakon iku ya senajan musim pandemi ya. Iya. Sing jenenge musim pandemi larangane ana telu rita. Apa bae Kang? Siji. Iya. Cuci tangan pakai sabun. Pokoke pakai sendok. Oh, pakai sendok ni grup modong lo, cepung gue banget kok. Nah, bar cuci tangan. Madem. Rendian ngomong. Buta apa kalau mau ngurang ngerti? Prokuntul. Protokol. Lah iya gue lah ngomong setau gue udah ngeromong nih buta sudah nih angel loh. Barang kayak Indonesia bahaya sih barang. Iya loh, maksudnya siji cuci tangan pakai sabun. Gue mau ngono cuci tangan petane obel-obel. Ora. Ndak kono nang kono jurang iso bro. Wes, kan cuci. Cuci obel. Cuci obel. Ngomong mari kalah kaya ku temen sih. Lu ngono berutang. Oh, Sora Vita bener ngatur protokol kesehatan. Cuci tangan nang iso rebuk cucine cuci. Anu kebelet kaya mau Kang. Nah iya. Lah nomor loro nunggu masker itu iya, masker. Penting. Penting banget kan. Penting banget siji, iya. Sing penting ngrogi aja ngomong kaya nyongel. Jaga kesehatan kok. Jaga kesehatan. Do nomor 3 ini jaga jarak. Jaga jarak. Itu jaga jarak itu harus itu. Iya, tapi ning lupute pengantin anyar ku jaga jarak iya. Kapan ngene meteng? Iya. Ngene kapan ngene meteng rek. Iya, ngger kaya. Pengantin anyar kok jaga jarak. Motok ora dele-dele meteng. Enggak nganti tahun-tahunan kan. Allah yo gini-gini depangan. Iya, ora cepet meteng ora cepet manak kan. Gau. Iya. Iya, matur nuwun karo bapak sing duwe ajat. Iki bener-bener anu ngaturi inyong karo kowe ya, Tok. Iya, kepriye. Oh, iki mau nyemenyediakan termorgan sing isine banyu plus sabune. Iya. Bertanda kowe penonton utawi tamu undangan wajib cuci tangan. Iya, Kang. Kedua, masker wajib gawa ya dienggo kaya kowe. Iya, siapi kok barang. Lah nomor 3 ne. No jogo-jorok, jogo-jorok nyongel watakan lu bisa sakit lo jogo-jorok kan melbungkalen. Iyalah sing penting moga-moga insyaallah desa Glontor anti corona amin Allahumma. Amin Kang. Insyaallah desa Glontor desa sing mukti bawu dendo amin Allahumma. Amin. Tetep dihaken saking biliai. Diperek rezeki. Amin. Amin. Oh, saya percaya sekali kompaknya masyarakat Glontor Rita. Ya. Apa maning mambengi nang uwet. Oh, biasa firong tim ana putu. Ono napa to? Tapi corona kuwi corona kuwi tembok rupa corona. Astagfirullah. Sarwito, Sarwito kang sedendho kuwi iki lolong bodolo sekulo. Ngono. Ini ora melu-melu kuwi sekulo. Mesti dipoto nang akhir rebo ngoyor pemeja. Anu Teguh ditandani Rita, ditandani Kang Teguh ditandani kok sing bodono si Joko aja inyong Kang masa inyong masa mau gara-gara kucing bubur ini loh pangapura banget pangapura pak rebo daya-daya orang ngerti kaget sih dia yang bisa onjok anu orang bodol kok onjok anu onjok oh berarti anu aku murmuran anu bisa jejek bisa doyong ya kuwi ya pinter iki ya ono biuh rasane ora kaya wengi iki to rasane senenge ora karu-karuan lu seneng pulu gindone jajal kowe nyanyi Rita nyanyi apa nyong ngerti nyanyi suarane kok ayo ki banget kok lu mboten suara cilik wah sak kademen kaya kuwi lho ayo jan kok iki kas kemien jan kok sindene ge yes ayo
anu opo sinden opo kuyong bombret opo pelong nyonyi di sing gempeng sapane lah kan kok sing penting orang go uget-uget kok tunggu kaya apa sluku batok ya kan sluku-sluku batok kal cocok nyung wi jalukan nyung wi wis sluku-sluku batok iya ayo ya iya ayo kowe Kakang Sarman magen kepriyen magen lho sluku batok gini saja nyongkor kuwirita cukup kan? Iya ki jalukane mbok manten kudu sapi ya manak alah iya ki anggere ngetek sapi ora manak pengantene sepit ngesuk nggawa kudi merong kok ketuguk jadi pura medeni wah sing dipotong ri Kakang iya jadi nunggu pengantene sepit mau numpak jorong kruk-kruk manengan pengantene sepit nunggu anggere sapi ini manak karep korep didusi duit lho percontok iki kowe kaya kowe wis siap sepengket
Oh, wis dah siapin akan. Mone ngentuk kuwi bonus wong iki tekwa barung asli Kong Cina mengko. Mengko tenang bae kowe deal karo nyong ora sok kuwatir, ora sok kuwatir. Barung sing Kang Cina iki kan gawe. Langsung gawa mene nggugurah kurunane mene padha ilang. Iya insor lu mengko tek gebrak kena. Yuh nyong bali karo kowe tok gentenan kok ini kono ngon. Boyu tok. Bali yo. Ora. Ya yo bali Kang. Ah iya mbok kena selalu putih pangapurane iki rito iki kowe. Iya kaya kaya. Dadah guys. Hai. Waru doyong om tarik nih ayo ayo doyong langsung saja borongan sikile uya klebio wis tuwa anggere sukun melu melu arak-arakan wis sore bali dingin ngangsu kaya ngangsu ki ngangsu nang silanget wis jenoran ana banyu ora ana banyu
Enggak kang kene kang dontor iki pirang-pirang banyu. Iya, dontor iki pirang-pirang banyu. Alhamdulillah, hirupin ngalamin di matur nuwun iki bebunden-bebunden sampun kumpul. Nggih, sugeng dalu, sugeng pepanggihan kali kunda. Ah, jenengane nyong kaki siapa ya? Jerengan nyong jenengane kaki dal boing. Mereka nih gemenjerin ini nyong medal erpo paing. Iya. Jenengane dal boing. Bojone nyong gemien wong Belanda arane Lisa Bonet. Siapa? Lisa Bonet. Lisa Bonet. Oh, Lisa Bonet. Mandang telung tahun pedot pindah golet bojo wong. Pelipitan, Bok. Hong Kong. Hong Kong? Hong Kong. Iya. Arane Limpampi. Oh, Limpampi. Iya, mandang nangkana oleh rong taun pegatan maning. Oli wong gintung jenenge si Gumer. Gumer. Melasi banget nasib, nasib. Oh, nasib banget. Nang Hong Kong be wis oli Limpampi ku pindah kemarin gintung. Oli si Gumer. Ya ludung nang goan celan. Apa? Ya kena ngoku ancer-ancer. Kena kena. Mas ancel-ancel. Iya, ngomong ancel-ancel. Iya, siki bojone nyong wis ganti maning kang kintung wis ora bek. Wis ora cocok pindah nyong. Pindah maring Clewok. Jenenge Cupris. Cupris putune nini dukun. Iya Yubris metu langsung bae ayo kono aparane kowe. Semarang Domber, ayo Nini Jubris kon metu, ayo Bris, batiri Bris lah dewek kok nang kene wong. Oh.
ayo ayo Semarang Dombar regane larang dibuka madan memper jam bedawe disigar para selawe yo mong siji sing dadi pilihan ngade Deneng kaya induk dobol mer sembarangan sekali itu kok perut bisa betotol kayak gimeteng 10 tahun betotol kayak gini yang bikin siapa ya si ayang papi kamu kenalkan aku dengan orang-orang namanya siapa tadi Gumer Gumer ya Jubris jenengan elek teman namet-namet jabang bayi ngomong jenengan kok Jubris biung mau apa orang ngerti merdekan Indonesia apri mau tahun aja wen kok jenengan Jubris kok jeneng elek temen mereka gue salah jeneng mas mereka mari-mari tok-tok karo bonang yakin dasar jenengnya inyong sih genahap panggil aku Laudia Cynthia Bella please kalo biung panggil aku Laudia Cynthia Bella oke okay? Aku benci dipanggil Jubris Ijiji Masya Allah sebel aku dakinem panggil aku Laudia Cynthia Bella oh arahnya apik temen mandang nang gelontor mau wingi dari Jubris lah mereka ngone awet jeneng amit-amit tapi nadong mereka menit nadong lah ngomong Cynthia Bella lipuk artis dekrok pokong pemblek kenong kayak gini kok diceluk Jubris jajal sih kon geol cara sabrinian orang ngandel orang ngandel nyong kaya Laudia Cynthia Bella Rin ditarik Rin drama Rin dendeng dendeng des nyong tengi jidenan ke yo jajal mending entok dantan metang ke kayong lah ya bisa DJ sih kaya aku juga bisa kaya Jubris kaya Jubris salah kaya siapa kaya Laudia Cynthia Bella maksudnya ya jajal jajal si Jubris kaya kodingin metang kayong mantan bedek sel dantan dingin kayong aku mau cobong bayi mau mereka ngone ancel-ancel orang mati jenak ngomong paling-paling seminggu pisan ngomong seminggu pisan paling gelondong ngejar kuya liren jabang bayi amit-amit Rin aku jeluk drama Rin aku malah kentir nangan ini ya melunyong aja ketular iya jep ayo yo aku mau dijenan guys semuanya selamat malam masih bersama saya Laudia Cynthia Bella asik ah ayo digoyang mas aye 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 keol kanan oh malah kayak mau mendem laru Tohirin akan ngedram dan cepet ya gini kue dana kayak mau mendem nganu liun aslinya nyong wis suara umum mas bayakannya wis nyangkreng banget ya Allah ya Allah yora apa-apa senajan nyangkreng anggar ngomong nonyong cisin jeneng sampek sampek apa? Kurungan manuk telung dina duru rati kubah ya pada bayi mas nyong pampers berasalin kulit di pempes ora nemu mau aku jane ya malu wis mambu pesing-pesing ora tapi apa anane bae kok paksapa nangkene dendang paksapa mas bapak rebo bapak rebo apa kemis rebo bapak rebo apa kemis jeneng wae iki lu cok yo tek kunyet jen gak beli utopong koyo aku kerep belajar lenje men di samer ya bisa bisa nini rebo ki anu cok bloboh anger weruh wong ketal-ketol kaya gelem langsung di cedek innalillahi tegat cedek kowe ngomong karo ini rebok mbek ayu rebok ngomong sing halus ngrayu li gelem dewi duit selamat malam nini rebok ala biyu bahasane Bandung ngerti Bandung kadie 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 iya sing kadito kadito cincing wae kadie sing dhuwur heeh cincing wae salah ya mas salah aku melok malah kentir mas aja lu kena iya kena nyoba ini rebo assalamualaikum tante oh, iya dong mamila tante ping agak romantis iya main di sawer jan ini yang melu ngodingin pak rebo nanti pak rebo sing bagus gue
Ku sing jejer lampune batik. Ijab no. Bambayu indah-indah. Salim ya dulu dong. Salim dong Jubris. Aku jadi malu mas. Salim. Ya Allah. Dicium tangannya Pak Rebo ya dong. Mabu terasi mas. Aduh. Jangan aku bete. Pak Rebo ganteng banget deh. Oh cemburu ini Rebo. Orang ngurusi. Pak Rebo wateng ganteng. Oh kena iya pun kan gemenung terkenal mas Rebo ya gagah ini Rebo ya meluas ibu Pak Rebo mau tanya sesuatu nomor WA nomor WA takut enggak langsung. Dong aku mau tanya nomor katok Pak Rebo khusus kok barangan gue enggak masalahnya aku beli katok tadi kegeden udah ketidul iya getak dul lah melas kira gue tuku terasi nang rumah terasi naif sentong Pak Rebo matur genging banubun ke Pak Rebo sampur ngaturi kulolan rokok bahasa Indonesia Brisbane matang kau oke okay, good night selamat malam semuanya oke okay, semuanya kata ke kudung engkau dingin kudung oh metutung kue apakah aku bahasa Indonesia bahasa Indonesia nyong matur-matur jenggoten iya jenlah lego banget yakin jenggoten di lepungan dingin gue waduh mata aku berjenggot loh mas kamu gak tau kaya tetel apa? Pak Rebo wis Pak Rebo kalau lihat aku gak usah gitu dong nanti Nini Rebo cemburu gimana kalau Nini Rebo cemburu tenang ada AA ini Pak Rebo besok sama Jubris orang telepoin Nini Rebo orang Rebo gelem mereka kayak garangan ngotong bayi ya potensi nyong ngolot tapi kan bisa bayi nyong melepung salon tadi anu jadi bagus yang gue kondingin untuk matur karo Pak Rebo mas iya sabar yang mikirnya Salim jen tangan Salim tangan, iya tangannya wangi banget mambu parfum Casablanca oh iya jelas ayo sing nang ayo sing nang kelekenyong kayak mambunya Casablanca mas udah mambunya liun loh lo ngorong banget di kami tamu itu pun atung gue dengarannya kok liun matur nuwun terima kasih Pak Rebo bok palanga ibu sindi hajat jaluk lagu oh iya siap karman. Ibu Rebo nyonger nyeluk ibu kemis bukan domai ibu Rebo aja deh kamu cantik banget seperti aku thank you mau minta lagu apa ibu Rebo barangkali ada iya barangkali ada requestan dari ibu Rebo dan bapak Rebo bapak kemis dina jemuah satu minggu ahad senin semuanya barangkali mau request nggak apa-apa spesial buat ibu Rebo gratis, dan bapak Rebo gratis yura apa gratis mau ngurusin di rumah corona temenan gratis iya member yang peren loh good morning jangan belakang tekil katel banget nana jangan kutangan udah telung tahun udah dikumbah melekendat dan lidur ya kina mitomit maka singgara request ibu Rebo dan bapak Rebo dipersilahkan oh mungkin tidak oh iya kalau tidak ya nggak apa-apa nyong manut lah oke okay. Ye wengi kiye sing penting genep jamet terbatas ya gue Bris manengan nyong karo kowe ya biasa ya lagun siji ora apa-apa yuk oke aku semangat kalau gitu mas oke okay. Si nyanyi kowe ya Bris iya oke arane dites temenan nang oh bisa dong iya dong ayo lagunya apa kang ya sekarang mau liwung apa aja liwung ya liwung monggo engko dise ki tekok ki kulukku apa nganggo suara watu apa bandot bae biyunge bae anger watu nih Oh.
iku apa jampe dadyo ati sawiji nadyan apa tak lakoni sabdo pandito ratu hati-hati sisihanku mugi Gusti nglilani tresnaku bakal ginowo mati. Lagu Liwung, ha, terima kasih masnya. Ah, Liwung senemane bae wektune mbok ora kecandak nini jubris dilanjut nang esuk nang kana wetan ya. Wis banaran ya mas ya. Iya, yo lawange dibuka. Monggo. Barunge ditokna asli ayo reno-reno pak dibuka. Yeah.
Baji kaya ular ngeet ih bisa naon dolondole barong kang Tiongkoa uwi hah jenenganmu mesti li kuceng ya mesti li kuceng ngerora ya li koceng lah paham beli muceng mancen iya kimung jajal oh mesti udu orsinil kembok ora gelem sing orsinil syukir gemblung ya kata-kata jajal ditumpak singkang Cina ditumpak ndedet bokong siap jak tung tung gebrak numpak barong Cina numpak barong Cina udah kuting numpak barong Cina udah dong dong pancen
orang Cina orang yang dia ngerbarung anaknya ya orang dipikiran mau ngendong pula orang kon atraksi ki kon pahal ki ini aku pada dipicik ya banyak ya mungkin pagi udah main mantan anget ada kabeh yang ngerbarung ditumpangi gila ya kon pada atraksi minimal ki barong sini atraksi kayak nang kayak kelentong nah kayak nang kelenteng yo jreng jeng tok tok jreng aja pene mikul jreng bar jreng pada jeng ayo jreng-jengan yuk gelangsaran yo. Disikar para selawi sekatlah
kotor cilolong siwot kodongi ada terangki mau rib nunggal sabomi cemas ada terangki wang urip nunggal sabumi
tirta atmatana tarawana anamaning kiesoto eling-eling beda jenenge iyo mesti se jenerasane bumbune sarangane pengolae bleketaket kepenak dipirengan. Bocah silangit esuk awan bengi senenge podong golek duit mulo aja podo seneng nyiwit aja seneng nyiwit karo bocah silangit yoi ha ee ho ya ha ee bertemu mandi eling unuk long eling belia dunyu rawa. Nisan luruti katekana ayo manungsa wong urip ning ngalam dunya bejane abese sing sabar narima eling mulo eling lan waspada oi sedaya mak yo arto oti kulo sedaya Berbalingga senajan tua nanging ora kurang reka kendangi dipungi penggerongi melung melung atine go tambah bingung ya yang kelak-kelak I'm
janur gunung sakulon Banjar Patoman ramane eling emut menungso padha sing emut kone ramah sasi siswa nonton nebek ngesti setiap budaya yo oi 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 soto eling-eling beda jeneng ya mesti sejen rasane bumbune sarangane pengolae lan sekabehane wayahe srengenge kulon parane wis lumrahe menungso becik tumindake sing kirana sekabeh larangane lakonana sekabeh perintahe wis wancine ya menungso dawa sepute bumine rumakso kang Gusti Allah yo janur gunung modele wong ngaburu paling gak senajan tua nanging ora kurang reka kendangge timbungge mangkirungge melung-melung atine go tambah bingung oi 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 gunung sakulon Banjar Patoman sing kang tenenge wong
model bocah silangit. Esok kawan bengi sore esok jaluk duit. Mulo ayo. Oi. Oh. Rawang kulitan kembang kuyanti kurandangan golet nasi ngeman maning